Luar biasa. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Yovika. Inggih, wilujeng dalu, Mas. Nggih, menika panjenengan ingkang kula aturi nembang kinarya pambuka nun inggih menika imbangana katresnanku. Nggih. Nggih, ning luwih dhisik gandeng Mas Akbar karo Astabrata menika nembe sowan sepisan utawi perdana ana ing dusun Blitaran mriki, maka ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu? Mula perkenalkan dirimu kepada khalayak ramai wabil khusus warga masyarakat Blitaran kene, Nduk. Nggih. Sakderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu nggih Pak Bu. Sehat nggih? Alhamdulillah. Kula remen sanget, Mas. Remen nggih? Nggih. Mula perkenalkan dirimu, Nok. Perkenalkan Nggih. dirimu aja lali. Derek tepang kula Yovika Listiarisma saking Ngawi. Yovika Monggo. Listiarisma Saking Ngawi. bisa dipanggil siapa, Nok? Yopi saged, Yop saged, Yopika saged, Dek saged, sayang nggih saged. Berarti nek nyeluk sayang ora ana eleke ora ana salah ya. Mboten. Mboten. Berarti sampean saka Ngawi plat AE. Betul. Plat AE. Kecamatane ngendi, Wuk? Kula Kecamatan Padas. Kecamatane Padas, Kabupatene Ngawi. Nggih. Nek desane ngendi Padase, Nduk? Desane Sukawiyono. Sukawiyono. Nggih. Sukawiyono ki jembar. Mula jembare Sukawiyono ora kena dijajaki. Dusune Sukawiyono ngendi, Nduk? Dusune menika Mbah Wuk, Mas. Balen ana sing cetha? Mbah Wuk. Mbah. Wuk. Nggih. Kula niku nek banter-banteri isin lho Mas Janeno. Lho, ora apa-apa wong jeneng daerah kuwi ora ana salahe, ora ana eleke, Nduk. Ngoten nggih. Pancen nek jenenge kuwi ya. Nggih. Kuwi ora gaweanmu dhewe to? Mboten no. Gaweane mbah-mbahmu dusunmu biyen to? Nggih. Wit biyen berarti jenenge wis bawuk ngono. Ngagem M. Oh, ngagem. Agem M. Iya. Ampun betok agem M. Iya, Bawuk ngoten. ya gak bawuk tapi mbawuk ya. Ya. Nggih, non sewu menawi bapak-bapak, ibu-ibu mriki niku nek mboten percaya mengke saged mirsani map teng Google Map teng HP. Jenengan ketik mawon dusun Bawuk Sukawiyono muncul gambare. Oh, nek wis digoleki ning Google Map ngono langsung metu gambare bawuk iki mau ya no. Maksudnya ikonnya. Oh, lah nggih gambare dusune niku lho Iya, maksud kula. dusun Bawuk agem M lho, Mas. Oh, nggih bawuk. Dadi Iya. angger dibuka ning Google Map bawuk ngono mak bedunduk metu ngono ya. Iya, betul. Iya. Mengke metu wit ringene ngerembuyung ngoten, Mas. Oh, daerah desa to? Nggih, desa. Pedesaan to, no? Pedesaan. Dadi akeh wit-wite. betul. Akeh tanduran-tandurane. Betul. Oh, berarti mbawukmu jek ketel, Nduk ya. Nggih, nggih kula niku mbawuk niku subur Mas tanahe alhamdulillah. Oh, reboisasi. Betul. Penghijauan. Nggih. Luar biasa. Ya, jan luar biasa Yovika omahe mbawuk. Mbok kapan-kapan nek kapinujon aku longgar ngono mampir ning mbawukmu oleh ora, Nduk? Nggih pareng no, kula sumanggaaken menawi tindak ngilen menika dateng Sragen nampa Solo katuran pinarak teng Mbawuk. Pokoke nek sampean tak hubungi, Mbak Yovika. Dalem Mas Akbar longgar Mas Akbar mbawuk nih. Ngono ya. Iya. Pokoknya nggih jenengan WA halo ngoten niku kula men tanggap. Oh ya, langsung tak goleki Google Map engko duduhno gambarmu meng ya. Nggih. Ya, ya penasaran aku Nduk ya. Sik Mak iki ora bahas mbawuk iki bahas Blitaran. Nggih. Ya, Mbak saya bahas Blitaran saiki doa terbaik sinden asal Ngawi untuk warga masyarakat Blitaran apa, Bu? Nggih, kula tak nderek ndedonga kagem Desa Blitaran menika mugi-mugi dadosa
desa ingkang ayem, tentrem, jenjem permana. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak. Amin. Ora roboh malah bakok. Amin. Ora wutah kepara malah wutuh. Amin. Nggih. Mobil khusus masyarakat Blitaran. wonten ing Blitaran menika mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah, melimpah turah-turah, saged nggih sekolah, bisa nggih tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dongamu akeh, Nduk. Iya. Sampeyan ini mempunyai paras yang cantik, suara yang bagus. Nyuwun sewu. Mas Akbar tanya boleh enggak? Ah, boleh no. Tanya sedikit boleh enggak? Boleh, boleh, boleh. Tanya, sampeyan ini biyen iso nyinden ngono kuwi bapakmu seniman ora? Boten Mas. Ibu sinden? Nggih boten. Bapak penabuh? Nggih boten. Bapak dalang? Boten. Lah ya aku mau takon karo ibumu ning ngisor, Nduk. Pripun? Wis takon aku. Lho, niki ibuke Mbak Yovika. Nggih, Mas, kula ibuke. Lho, jenengan mboten nyinden to? Kula mboten sinden. Pake dalang mesti mboten. Yovika niku mboten turun seniman. Takon ngono aku mau. Lho, lah kok Yovika saged nyinden diceritani sejarahe karo ibumu. Jenengan niku mau pripun? Ibumu nyeritakne, nggih Mas Akbar, lah wong Yovika riyen pas kula meteng Yovika riyen umur 2 wulan ngaten bapake niku sering ngirimi mic. Bapak kula? Mula saiki gedene nyekel mic. Oh nggih. Sering nyekel mic tanpa kabel. Berarti wireless niki. Wireless. Oh layak to. Mike Mas. wira-wiri ngono to. Nggih, layak to Mas niku kula pas anu niku kok ana sing nyundul-nyundul niku napa ngoten. Pas anu ya ning jero kandungan iso ngrasane ya. Nggih lho, kok iso kaget aku. Lah nggih niku mic kirimane bapak supaya besok gedene dadi sinden sing kondang. Amin. Ibu nek cerita jujur karo aku ngono kuwi mau. Nggih riyen dikirimi mic kali bapak nggih nyundul-nyundul. Ngono kuwi. Mula dadi penyanyi utawa sinden. Nggih. Oh, ngono kuwi. Ibumu cerita dhewe yang Mas Akbar ngono kuwi. Ibu kula mau. Ayo no. Lah sakniki nek jenengan kok iso saged dalang niku ngaten iki pripun riyen? Kok iso genti mbok walik lho. Piye? Jenengan kok saged dayang. Dalang kok sae, keco, pinter leh wasis, besus ngoten niku pripun riyen? Aku kuwi biyen lair pas bledek no. Jenengan? Jujur wae ya. Jujur kuwi pas enek bencana alam. Nggih. Bencana alam ning Nganjuk kene iki gempa bumi. Kuwi kerasa nganti tekan Amerika. Kuwi dadi gempane lairku tanggal 8 sasine Oktober taune 2000 jam 12 bengi bledek iki nek sak menit enek ping 150. Kuwi bledek pertama ya, Dok. Nggih. Dar ngono kuwi sirahku metu lair. Nduk ngono kuwi. Sirah tok nembe. Nembe. Terus bledek loro. Dar aku mlebu neh. Lho. Isin mau piye? Yo ora isin, kaget karo bledeke. Oh, kaget. Lah, mula saka kuwi nok, kenapa kok mlebu metu? Dar neh, metu neh, mak bedunduk ngono. Dar neh, mlebu neh. Kaya bulus ngono to, Mas? Dalang kok mbok bulas-bulusne iki lho. Mlebu metu kaya ndase bulus ngono kae lho, Mas. Ora ngono. Kuwi ngantek bledeke kuwi ngantek ibuku sepoto akhire. Pripun? Wah, sepoto ibuku sumpah ning kene. Iki sok anakku sok dadi dalang sing kondang. Wah, lah akhirnya tenan, nggur perkara bledek iso dadi nyenengne wong akeh iki lho. Wah. Nggur sak perkara bledek. Terus enten mulih mboten? Ora enak yus kuwi ta. Lah niku nek lairnya ten pundi niku? Hah? Nek lairnya? Ya rumah sakit. Ke rumah sakit tak kira ki nek pas ning dalan ngono lho klimpruk ngono kan bahaya to, Mas. Dualah kok lair ning dalan masamu aja. Nembang. Nah, iki mau wis dibawani karo Masmu Herulinanta. Iya. Om Heru. Iya. Saiki kari ditibake langgame nggo pambuka ya, Nok? Nggih. Sudah siap? Insyaallah sampun. Ayo, buka celuk imbang ana katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng. Yo, mangga Saben dina
Langgam iki uga diaturne anu lho, Nduk. Sinten menika, Mas? Panitia bersih dusun. Wabil khusus panitia wayangan. Nggih. Muga-muga saged dados karenaning penggalih. Tombo kesel jampi saya. Heeh. Niki wau to Mas, kula teng pondokan. Iya. Panitiane kan anu to terus betakne mak-eman ngoten niku lho Mas. Lah kula pas salin kalih sinden-sinden niku terus kula medal riyen ngoten niku makme napa niku ngombene dereng kula unjuk wis di anune. Piye sik alon-alon. Alon-alon ra ngono rambatane. Piye. Ngene lho, Nduk, ngene warga masyarakat kene kuwi Nggih. cepet rengginas terampil Betul. gitu dulu. Ra omong aku sik. Langsung. Saking les ruwegep ngombene teh kula dereng kula unjuk dikuputi dhisik Mas. Ya ngono lho. Nganggo cokat cakut rengginas terampil. Lah kok iso Nduk buktine apa? Lah nek bahane takon aku, ya aja takon liyane. Lah ya ngono kuwi spontan ndur panggung kok. Mas. Iya, wis lanjut. Ya nek iso, nek ora ya. Ya kudu iso kaya ngono. Ya terus. Buki putine wau. Mongko ya. Mongko kan Mas Yo. Katur para sutresna budaya ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Kagem kanca lek-lekan malem minggon. Yo Pika. Telaske no. Heeh. Mongko kan Mas
Matur nuwun Mbak Yovika Listiarisma ingkang mijil saking Ngawi. Heeh. Wis ngaturake tetembangan minangka salam pambuka ana ing season limbukan ya kuwi imbangana katresnanku. Oh ngono ya Mak. Iki uga di live streaming no, di live streaming. Heeh. Lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Ya, dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton ingkang ana ing lokasi, nanging para sutresna budaya pecinta wayang kulit ana ing kabeh laladan Nuswantara lan mancanegara sing selalu mengikuti Asta Brata Media uga ndongakne warga masyarakat Bulak Jeruk kang mapan ana ing ya kuwi Blitaran anggone duwe gawe bersih dusun utawa nyadranan. Wo ngono ya Mak. Pancen kapara nyata. Ya, iki karo dene ya sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Asta Brata. Oh iya, mijil saka Jalan Mastrip, Gandung Kidul, Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono ya, Mak. Pengrawit, sinden, wayang gamelan kabeh nggawa saka ngomah. Iya, ngestokake dawuh disumbutke anggone warga masyarakat dusun Bulak Jeruk anggone duwe gawe ya, Mak. Kepara iki saka kersane kabeh panitia kang sarta warga masyarakat awake dhewe sowan rene ora ijen. Iki yo selain nganti para kadang-kadang mbak-mbak adik-adik waranggana, ya. Iki uga turut dimeriahkan karo Mbak Mintul no. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener. Oh ngono. Diaturi munggah ana ing pepanggungan kareben paring hiburan menyapa warga masyarakat ana ing Blitaran. Pancen kepara nyata dikurmati. Ora sah ngangel-angel diracikne prau layar wae no. Ngono praon. Kanggo ngormati Mbak Mintul kareben munggah ana ing sasana budaya. Ngono irama seger. Monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Mbak Yu. Celorot. Luar biasa. Cekelimik sik. Wis to, cekelimik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Wilujeng Dalu. Good night untuk Mbak Mintul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Miki benakne sik Den. Sugeng dalu Mas Akbar. Oke, Selamat tidak jumpa dengan Mbak Mintul. Nggih, pripun? Terakhir petuk ning ndi ya Mbak Mintul? Jenengan jek eling ora ya, Cak? Eling. Eling to? Nggih, kalih sinden ngantuk niku to. Niku to. Wah, sinden ngantuk iki sapa? Sing ngenteng niku lho, sing mripate ngene niku. Oh, tumpul to. Nggih. Kok iso sinden ngantuk iki lho. Petuk terakhir ning Gembenggeng lho ketok Gembenggeng. Lagi niku to sanes. Iya kae. Luar biasa. Apa kabarnya Mbak Mintul? Alhamdulillah sehat Mas Abel seperti yang dilihat sekarang. Wah, sehat bugar nggih? Bugar sehat. Pertama petuk Mbak Mintul nganti tekan Ripalungguhan iki lho. Pripun? Awak sampean ini ora sudo, ora nambah tetep segini. Loh, sampean berarti mengamati aku. Lho ya no. Maksudnya setiap manggung kok tempuh karo Mbak Mintul niku mesti tetep semene. Panggah semene ya. Panggah semene. Ideal apa kelemon apa kekuronen? Piye ya nek ngarani ideal ya ora ideal, nek diarani kelemon ya ora kelemon. Ngene Mbak Mintul. Pripun? Upamane ya, iki sindenku. 1 2 3 Sinta Pesek Aulia. Iki upama diumpamakan sebuah buah. Iki apel batu. Apel batu. Ijo kae. Cilik ning seger. Nah, duduh. Duduh. Terus sing nomor 4 kae. Kae jenenge Mbak Seli. Mbak Seli kae mau buah jeruk. Jeruk ki apa niki? Kecut ning seger. Kuwi jeruk. Ning sindenku loro kae. Kae semangka. Gede dibuka, duduhe mak piyoh. Duduh pol berarti. Duduh pol. Nah, saiki nek jenengan niku upamane ideal kelemon ora kekuronen ora. Jenengan niku umpama buah niku kula upamakan tewel, Mbak. Kok tewel to buah kok tewel to? Lho tewel iki klebu buah lho. Lho sanes no. Lho, nangka, Bos. Oh iya wis kuwi pokoke. Tewel kuwi nek sampean iki ibaratnya ngene lho, Mbak. Tewel kuwi dari nek saya diinget kuwi saya gurih rasane. Iya. Dadi nyapok to kok diarani gudeg kae saka tewel ya mergo iki gurih kuwi mau. Mergo gurih kaya sampeyan. Malah ngoten ya Mas Akbar ya Allah sampeyan. Rada kono to ben aku saya jelas
Piye? Melihat sampean Lho nyamput aku tak nggo kene lho. Wah, yo aja ngono to. Pantes napa mboten tebu lek kula mriki? Pantes. Ojo engko nek sing nyeneni. Sapa to saiki gandengane Mas Akbar iki? Mboten enten. Warga Blitaran ingkang dados seksi. Oh, ngaten. Wiwit jaman riyen ngantos sepriki dereng wonten kabare dalang Akbar niku kambon kalih wedokan niku dereng wonten. Yo perkados, Bu. Pak, perkados mboten? Mboten. Percaya ora? Percaya apa gak? Ora. Ora berarti yo bener ngono lho. Berarti kambonen. Salam-salam sik, Mbak. Oh, nggih. Heeh. Salam sik ya. Ya no, salam-salam dan doa-doa dulu. Oke. Assalamualaikum. Kompak Mas kabar wong kene. Kompak. Sugeng dalu. Loh, ya tak kompak ta? Kompak. Ya Allah, jan tak dongakne kabeh desane kene, wargane sehat seger waras panjang umur. Amin. Diparingi rezeki ingkang melimpah berkah barokah. Amin. Terus apa nih yo? Sing gong duwe bojo muga-muga ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo muga-muga wong lanang-lanang lho ya sing ngomong ya Bu ya. Sing duwe bojo muga-muga tambah rezekine, Lah, kuwi lho. iso ngopeni bojone, iso ngopeni anake. Ngono lho ya. Ngoten lho Pak, mboten tambah bojo. Sampeyan apa mampu? Sitok era entek kok. Mbak Mintul. Nggih. Salah satu kekaguman kula kali panjenengan niku selain suara niku joget, Mbak. Oh ngaten. Nggih, Berarti jadi- sampean termasuk ya mengamati jogetanku. Sik, sapa sing ngendang dicekeli sik? Sapa? Dik ayo, sepati sapa sik? Tio sik, Cus, maju sik, Cus. Sampai bawah apa gimana? Njajal spot sembarang cah. Spot sembarang manut panjenengan. Ayo, Ning, Mas. Iki rungokno sik lho, Mbak, tapi spote. Oh, siap. Rungokno sik, engko jogete sesuekno karo iramane gamelan iki. Oke. Nek iso menyesuaikan, berarti jenengan hebat pancene. Dirungokne sik tapi aja dijogetne sik, ya, oke? Pun spot bebas mawon. Padune pengen Mas delok Jus. bokongku ae. Ora, iku kabeh. Dirungokne sik. Dirungokne sik. Piye? Iso njogeti irama sakmene iki mau? Kecil. Ngeremehne aku. Remene. Jajal ya. Remene aku. Oke, Oke, lanjut. Ayo jajal, Mas Jus, kendangane Mas Jus, sepotane. Ben dijogeti Mbak Mindul. Jogete kaya ngapa? Tak unjukne sik Mas Akbar. Oh, aja nemen-nemen lho ya. Oh gak iki wis Iya. aman. Yo, Ayo. yo. Mbak Mindul, Piye? aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menirukan gerak-gerak seperti panjenengan. Walah, kon niru Mbak sampean Mbak. Sampeyan di sini sebagai juri. Oke. Tadi dijajal sitok-sitok, Heeh. dijajal sitok-sitok. Pernah bos setuju ora? Nah, Iki matane Setuju, wong Bre. kok ya Pak Genah to ya. Setuju ya, Bra? Setuju. Lah, setuju. Engko joget koyo ngene iki mang. Ya to sing penak wae dipermudah. Jogete dipermudah. Engko Oh gitu. Heeh, dipermudah. Engko sindene satu-satu, engko sing biji sampean. Aku oke jurine aku. Ya, ayo Mas. Kita contohin neh ngono. Heeh, contoh Iya. ini diperhatikan. Oh iya sing rodok muda ya. Ya, diperhatikan. Oke, yuk. 1 2 3. Penak toh? Penak. Mek gur ngene-ngene tok lho. Heeh. Mek nggo ngongkek karo endur-endur. Mek gur
Nah, Lah ngono tok lho, Mas. Mosok angel Kalau ngono. kayaknya piring. Ayo teko Sini dulu, dari Ayo. sini dulu. Ayo Sin, ayo Sin. Sin. Ayo Sin. Ayo berdiri. Saisone, Pak. Saisone. tunjukkan bokongmu Sin. Saisone. Ora apa-apa, semampunya saja. Semampunya. Aku tak sanding ibuke kene. Semampunya. Ben ketok bokong. Lah gitu, semampunya saja. Heeh. Sesuai Iya. dengan Mau sing nilai sampean ya, Mbak Midul? Nggih no. Oke. Yo. Kodok rono no. Oke, yo. Jentit titik. rasa dipriaya Rodok nengah no. Ayo. Mas Akbar ben genah ngono lho. Oh ya. Yo, 1 2 3. Ya. Ayo Sin. Bokongi. Sik to. Kowe iso joget kok jelungup lho, jelungup. Kok iso? Hah? Oh menikmati kok Mbak Mintul. Oh menikmati. Tapi aja jangan jelungup lho ya. Oh, badan ya. Ya. Ayo, satu kali lagi, cus. Ayo. Duduk lagi Sinta, terima kasih. Berapa nilainya Mbak Mindul? 7. 70 ya? Bokongi kurang ini Mas Akbar. Sesuk anu yang disumpeli. Apa ngono lho? Sumpeli bantal. Setelah Dek Sinta, ini Wah, peserta berikutnya calon manten. seneng aku iki. Mesti nek calon manten iki kan mesti wis dikursus dhewe karo calon bojone to, Pak. Bahaya. Wis di sekolah karo bojone mesti. Ayo, Mbak Pese jumeneng bojone. Ten tun tak tuk gendang mbokmu, Iya, iya. tak tuk gendang mbokmu ngono lho. Lah iki jelas gak usah ditanya. Oh iya, weh. Nah, ayo Sri. Ayo 1 2 3 4 Sri. Yo. Hai Sri. Bacinan. Itu tadi gerakan apa, Mbak? Penguin. Iki mang gerakan opo to iki mami? Berarti nek Dek Sinta tadi 70, Mbak Sri pesek berapa nilainya? 20. Lah, Lah wong sing dikongkon bokonge malah ngene. malah sudone kok oke men to, 70 nyang 20 iki lho. Lah kan sing dikongkon bokonge, sing maju dodone Mas Akbar. Oh, 20 paling materine lagi tekan semono. Sik, sapa ki Aul. Iki calon manten neh. Iki. Calon manten neh. Aul, ngadeg Ul. Ini kita juri kita. Ayo. Ayo Mbak Aul. Ayo. Tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Iya. Meru e. Sudah siap? Are you Madepe ready? sembarang rene kena rono kena. Madep rono ya kena. Ya, apa ki? Nyapa? Gak, sik Mbak. Iki madepe rene. Rene kene. Bokonge ning ndi? Bokonge ning kono. Bokonge ngene. Terus tanganku ning ndi? Tangane ngene. Ngene. Iya. Oke, terus bareng ana gerakane muter. Titik. Kene, iki mudun titik. Heeh, sikile maju sitok. Ya, wes. Ya. Sik to. Rumah saku lho sing gampang nyedot rokok sebuah. Paling nyawang aja nyedot rokok keselang kebongko. Ayo, Aul. Yo. Yo, Aul. Kaya perang.
aku sindengku kucluk kabeh bengi iki. Ya wis ora apa-apa lah, ora apa-apa. Sing penting kucluk ning kompak. Ini kucluk ning kompak. Ya. Iki nilainya 110 keluwian masalah. Lho. Lho bokong iso duncal ning rono-rono. 70, 20, 110. 110. Keluwian masalah. Diling-iling ya, nilainya diling-iling sendiri. 70, 20, 110. Sik, Mbak Seli engko sik. Yovika sik. Jare ibuke sik ya. Weh, ora no. Iso ibuke sik tak tembak. Yovika sik. Yo. Yovika. Mang bisi aku pengen jarene Mas. Lah iki jajal ki nilaine pira? Sing kaya sing tak arai iki ya. Mane kok kualem entek iki jelas ki anu iki senengamu iki. Iya ta? Anune iki lho luke iki lho Mas Akbar. Oh iya, luke apa luk? Luke ya mesti kayak kuwi lho, tampilan. Kalem, berwibawa ngono pane. Mbak niki penake madhep pundi? Madhep rene engko bokonge madhep rono. Ya? Wis nggak sengaja. Dene wedok wis waleh ngono kuwi ya. Ayo, 1, 2, 3, are you ready Yovika? Yuk. Duduk sik. Pitike wis ngendhok pisan. Lah windoke dijikok ban diceplok Mas Akbar ya Mas. Nilainya berapa? Nilainya emang gak podo dhewe to kendangan. Loh, kendangan itu manu. Apa itu nyetrum Sesuai. saka anune? Wonge ya? Wonge. Oh sesuai. Piro? 50. Dadi ki mau 70, 20, 110 kae 50. 50. Aduh. Iki sing terakhir iki ketoke apik. Nisa. Seli. Ayo. Ayo Li, ngadeg kok Li. Line ngadeg yo. Lho. Ayo Mas iki. Seline ngadeg ya ya Li. Nuwun sewu Mbak Mindul. Urung. Tak omongi. Napa? Nek ki engko jelas apik Mbak Mindul. Kok ngerti lek apik? Lho, iki sindene iki anu senengane sing Jaipong kuwi. Oh, ya jelas dipas-pasne. Apa maneh ngene iki sing jaipong Mas Jus piye tambah cinta. Iya. Mbak Sel, upama sampeyan sing ngendang ora Mas Jus iki ora budal ya dene iki. Ora budal. Iku mau saking abot-abote Mas Jus sing ngendang jaipong lho, Mas. Iya. Ngantek kaya ngono kuwi lho. Mbak Mindul, kula angsal niki ditutori sekali lagi boleh ndak? Sayang. Nggih, kula wis rada lali niki. Diwarai kok. Oh, diwarai satu kali lagi. Ganti gerakan nenek no. Wah, gerakan. anu konsekuensine nek diwaraine ganti gerakan. Aja linggo lho ya, amburiku ae. Iki madhep ndi? Kono ya. Sak madhep-madhepe pun. Ya wis sak madhep-madhepe. Ini ya, Pak? Ya no. Ya. Ayo. Ben Mbak Mindul sik. Luar biasa. Bu, Iso? Lek atasane ngoten kula nggih saged. Saged napa mboten kula, Bu? Iso. Wis to percaya njajal. Ngadepe mriki nggih Mbak Mindul. Perlu bukti. Perlu Iso, bukti. iya. Madhep rono. Mas Jus kendangane sing enak ya, Mas. Ya. Ngomong ya. Tangannya kayak ngene dhisik ya, Mbak. Oke. Mikir-mikir salah nih. Sampai bawah loh ya. Ayo. Yuk. Hey.
mulih aku. Lah napa kok mulih? Apa yo enek kok sinden kok memperkosa panggung lho. Loh, Lah ya. lah niku mau contone Mbak Mintul ngoten sih. Lho kok Tapi iso? aku seneng Mas Akbar. Lho iso kaya koyo tawuran ngono. 200 nilai niki. 200. Lho kan. Paling apik. Jare gurune bener-bener nggih Mbak Mintul. Bener, Jan. Sik, Mbak Mindul karo Mbak Seli, Mbak Mindul berdiri. Oh, berdiri. Gini. Sekarang gini. Iya toh? Sik. Ini tadi nak sinden. Nggih. Sinden kabeh dijajal. Kudu enek perwakilan dari penabuh satu. Ini Mas Cemplon ini, Mas Cemplon ini. Mas Cemplon. Ini goyangannya hebat. Ini. Tarik, paksa tarik. Cemplon. Tarik. Ayo tarik. Ajeng. Ditarik. Cemplon. Tak tarik sih, pane kok manja ya. Ayo toh. HP-ne jelek. Nyapa to kono? Kok pecean barang iki? Tak tambahi 50. 50 ke lho. Ini kerja Ayo, wis ora sedina. apa-apa. Wes, ben diwarai sik. Kok lungguh? Oh yo titipan yo ki engko balik ning awakmu. Iya to sampeyan apa disangoni 50 kok malah nyangoni. Yo. Berdiri. Aku percaya karo bakatmu, Mas. Dosa. Nah, Iki kan biyen melu ya Mas Akbar. Wah, lah mau kula rong lahir niku pun ngetuti kula kok. Ayo. burung lahir. Ayo Mbak Mintul. Ayo. Diwarai pisan Kas. Mbak Sela duduk sik ya. Oke. Mas Le Bisa rada keras, Mas. Lanang kok pengrame Lanang kok. marai. Yo. Yo. Lah ngono. Apik iki. Mbak, kangelan, Mbak. Loh, wong lanang kok tantangan. Sing halus-halus sik lho. Iki to. Sederhana. Oh, iya, wis. Sederhana tapi alon-alon sing sederhana. Sing mudah diingat Mbak Mintul, sing mudah diingat. Sing rada lalian Sing mudah soalnya. diingat, Mbak. Nah. Walah, jek enom kok ya lalian iki kakek mangan brutu. Ayo, sing anu sederhana wae. Ayo Sederhana. Mas, keras tapi jogetnya sederhana ngene ya. Sederhana. Yo. Yo. Sawangan lo ya. Yo. Oh, kayaknya tak colok. Yo. Nah, ngono ae. Wah. Nah, iso plon. Aku yakin kamu bisa. Waktunya. Ayo Monggo. pelan. Mboten Mas jalan niki lho. Mas, sampean Mas kok mulai mau fokus karo bokongnya Mbak Mintul sih. Kok jan. Ayo. Kene, Orang delok gerakane. Agak maju. Ayo. Tangane. Tangane piye emang? Sik. Arahno, Sik, Mbak. delok. Iki lho tunjukne iki ben bokongnya ketok. Arahne. Terus, Tangane. Yo. Ayo. Tangane. Tangane. Pinggang. Tangane kayak pinggang. Ini lho Mas. Nganu Mbak Mintul. Itu kayak mau nantang. Mas Karis iki biasanya goyangannya pitik-pitikan biasanya. Piti-pitian. Pitik-pitikan. Iki wis tau piti-pitian. Wis tahu. Wes, ayo, Eris. Ayo. Tangannya Satu. dikek pinggang. Pinggang. Lah, dua-duanya. Dua-duanya no. Ayo. Jadi tak ser tak kentut enteng. Lah ngono lho. Ayo, 1, 2, 3, 4. Ya. Yo. Bareng. Ya. Mon. Wis tak sangoni 50.
Ki mau joget tok pitik-pitikan pitike dumpu. Iki Wis mang gak jogete apa-apa. wong mendem. Kembali lagi wis. Nilainya piro? 10 Mas kok joget wong